dengan bersyukur, tapi ketoke sepele awake dhewe gak tahu bersyukur. Lan iki wae. Napa duduhna bentuk terdalam dari kerinduane hamba nanggone Gusti Allah. Pun ngaten mawon. Saiki buktine mawon. Sampeyan mulai belajar tenggen kula makrifat iki rasane tenggene Gusti Allah lebih cinta napa mboten? Lah niki wau. Sing ngrasakno kan jenengan, kula kan gak kula gur nyritakno ilmune. Jenengan sing bisa merasakan jenenge ilmu rasa, sing ngrasakno nggih jenengan ki ambek. Makane napa Gusti Allah ki njaluk bukti nyata. Sing iso mbuktekno nggih jenengan wong sing lakoni. Pun ngaten mawon jenengan belajar tenggene tiyang ngoten mawon biasa ilmu syariat toriko rasane beda mboten belajar teng marifat. Nah niki wau napa? Soale dudono kula dudono dalan, aku gak duwe niat apa-apa mbek sapa wae. Kula niatku diperintahno Gustine kon dudono dalan, dudono wong-wong kuwabe bukan atine, dudono nang aku. Aku iki sing nyiptakno, tapi wong gak ero jek do wuta kabeh wuta-mata atine dudono. Awakmu sing wis kebuka dudono, wong-wong ki nanggone sing nyiptakno. Lah nek wis mulai dibuka otomatis donyane ajur. Soalnya apa? Rahasia Gusti Allah dibongkar. Nah nek awet ngeten iki kan kula nyritakno makrifat kan sampai disebuktekno. Berarti apa? Wong nek wis belajar makrifat temenan, dudono bentuk kerinduan sing terdalam tenggene atine, dudono rindu setiap hari, kangen nek Gusti Allah. Setiap hari ingin pokoknya bendina pengen petuk, bendina pengen petuk, pengen jajar, pengen omong-omongan, lapo-lapo iki aku nanti ditunggoi nyambut gawe ya nek sing nunggoi nggih ayem to akhire jenengan 24 jam ditunggoi Gusti Allah. Lapo-lapo masih sumpek seumpama jirene napa masalah sampean sak gunung iku lho gak enek apa-apane nek wis dikeki rasane Gusti Allah. Lah niki wae. Lah wong masalah sampean sak gunung kur dikeki cerita ae. Nah. Terus nek pun belajar makrifat duduhno ketika hati mulai rindu kepada asale, awake dhewe mulai nek wis belajar makrifat awake dhewe iki kangen nek ambek asale awake dhewe kene sinten Gustine awake dhewe nek petuk ya rindune gak karo-karuan setiap hari gak petuk gak enak kangen ae bendina. Padha panjenengan kambek bojo jenengan niku lho sedina gak enak lek sampean goleki. Sedina sitoke acara rono, sitoke rono gak petuk omah gak sepi to. Ki nanti bener nek omah nek gak enak iki digoleki nek enek dadi gegeran. Iku wis biasa. Iku jenenge bentuk rasa cinta kalih bojo. Bali lah cinta kok gegeran. Lah iku senine jare Pak Arifin iki. Senine wong rumah tangga nek gak enek ngono ya gak seni, gak enek cerita. Terus mulai nek wis mulai belajar ilmu makrifat, nek jiwa mulai mencari sapa sih sakjane awake dhewe iki sesungguhnya dialah sejati sejak awal penciptaan. Awake dhewe diciptakne mbek Gusti Allah iku sejatine sapa to sakjane aku kok iso ngrasakno cinta rindu temenan kangen temenan kambek Gusti iki mah lho. Sakjane sapa to iki sakjane? Oh, tibane iki mang Gustiku dhewe. Nah, niki makane rasa cinta Mas jenenge nunggal mbek sapa nunggal mbek Gusti sampean jenenge sembah yang nyembah ayang-ayange sampean dhewe. Tapi wong jenenge bali cuma sembah nyembah iku kaya wong Kristen. Nek wong Islam salat, padha ae wong nyembah ayang-ayange dhewe kok. Padahal wis dikesane pen sembah yang nyembah ayang-ayange dhewe. Maksudnya nunggal mbek awake dhewe. Terus nek pun belajar ilmu makrifat
disitulah makrifat mulai menyapa, bukan mulai meninggalkan syariat. Maksudnya piye? Awake dhewe tapi nek wis belajar ilmu makrifat juga oleh ninggalno syariat, sampean terus gak salat, gak poso, gak haji, gak apa wis pokoke sing dilakoni ning donya ya sampean dilakoni ilmune sampean sesat wae wong-wong. Bahasane belajar ilmu makrifat jarine Mbak Lis iku masih gak salat gak apa-apa, pokoke atine salat. Ya iku ya kleru sampean, berarti sampean ndek donya iki ndek zahir iki jek enek peraturan dikon salat, berarti sampean harus ada gerakan zahir batin, wal awal wal akhiru wal zahiru wal batin. Enek zahir enek batin, lah sampean kok nggang batin tok, zahir gak dilakoni ya kleru. Nek wis teko makrifat aja ninggalno syariat, makane kudu belajar papat-papate ilmu syariat, ilmu thariqat, ilmu hakikat, ilmu makrifat.